Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng injing bocah-bocah, kepriye kabare saiki? Mugi-mugi diparingi sehat kali Gusti Allah. Nah, bocah-bocah, bab kepindo gemi nggunakake energi sakjerone kuwi ana pacelaton. Tujuan pembelajaran bab iki yaiku nomor 1 dengan membaca dan memperhatikan penjelasan guru. Diharapkan siswa dapat mengidentifikasi ciri-ciri teks dialog dengan benar. Nomor 2, dengan berdiskusi diharapkan siswa dapat menjelaskan tata krama dalam berdialog dengan tepat. Sakderenge sinau monggo ndonga bebarengan. Ndonga diwiwiti. Rampung. Sadurunge materi, saiki perhatekno tulodo iki. Duk, sampean lagi nyapa, Nduk? Sampean kuwi lagi nyapa? Kulo badhe siram-siram, Bu. Oh, nggih sampun. Yen wis mantun, krane dipateni nggih. Loh, kenapa krane kok dipejahi, Bu? Nggih, iku salah sijine contoh teko ngemat energi. Oh. Nah, selain itu, ya sampean mari nonton TV, itu kudu dipateni. Dan ora boh, paham nggih? Nggih, paham, Bu. Ampun, sampean dan dilanjutake siram-sirame. Hati-hati nggih. Iku mau tuladani apa? Sing ana peragane kuwi apa jenenge? Nah, bener. Kuwi jenenge pacelaton. Nah, dina iki sinau pacelaton. Sadurunge iku, ayo apa tegese pacelaton? Apa wae titikane pacelaton? Sebutno loro unggah-ungguh basa, sebutno tuladane ngoko lugu, lan sebutno tuladane krama alus. Ben iso njawab pitakon iku kudu disemak video iki. Pacelaton yaiku rembugan utawa omong-omongan antarane wong loro utawa luwih. Ing basa Indonesia iku jenenge dialog utawi percakapan. Titikane ciri-ciri pacelaton nomor 1, wujud dialog utawi omong-omongan. Nomor 2, migunakake ukara kandha. Nomor 3, isine pengajak lan penerang. Nomor 4, paraga loro utawi luwih. Nomor 5, ukara cekak aos. Okay, let's go. Nah, saiki garapen 5 pitakon ing video wiwitan mau. Selamat mengerjakan. Sekian dari kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.